Pasilan. Iki mau rada telat. Lek makei mbuh apa nggare kok sebel temen. Nah masa sing giro sampe entek gendinge. Giro wis mari jalane sik ana dhewe Kertosari. Wis gak apa-apa digodane wong nyambut gawe iki nemu ae. Nyen tomo mbek untung sing ngendhaleni. Jaran ditari, gelem ta ndak tak kendhaleni. Wareken wis ngantuk. Merintah sego saember. Lho gantangan. Di pancene awak iki rada berubah. Jane sing nyelompret ya aku, tapi tanganku kena stroke peok wis. Entah buwe rusak kate kena digaya. Iki mau jane wis gak nyang. Awak wis tuwek jale sik penyakit itu kan itu iwak urang dikelompok lek komak itu goreng garing gak ngelarang sinoman wedok podo nonton becek iwak ini mburi dikondol kucing lai cik lo cik tes lo kadang pisan aku kepikiran konco kok kawit murotoli lole man suwe ora jamu tuku roti kok digawe jamu wong wis suwe ndak tau ketemu dulur besuki kok lemu-lemu lae aduh kakak berarti sehat-sehat dulur besuki rungokno ya nak ya lole Swati jane awake mau sate prei. Soale wis ketuwuken mulai tahun 6 ngeturu jaran kencak. Nganti kaya gedokan aku. Mulai zamane Pak Klompok, dogani, ponijan. Wis prei. Apa? Iki mau jane wis gak nyang kok saking kon ndak mampir aku ya wis gak nyang. Ngawak wis lah wis kepala 7 jane wis wayahe prei lah tapi jeragane gak oleh lek padha matek oleh leren jane ya apa tene cik iki dapat ndak iya lek pun padha mujur ngalori lek mak kan padha preine wis jane lah karepku kan wis tuwek wis apa jane sing enom awake iki ketuwuken mulai tahun 6 melok jarang kencak nganti anggotane sak grup tek sampe iku tumpes lha sing urip ya iya saiki liyane melok perot-perot pisan dulur kidul cendak bingung heeh apa nang di embong bapak ngadep medol ayo tole
Gandrung, Selor Sari, Sarip. Wih, wis akeh jaran. Ndak ketemu itunge, aku dhewe durung leren sian. Mbah ben-ben iso leren temenan. Ya jane perkara gandang ya dilakoni kewajiban. Rungokno ya. Jane dudu aku sing gandang lho, Man. Saiki iki dudu ayahku. Sing nglungguh iku sing gandang jan ditakeki mic ya. Ndak gelem. Mari teko wetan. Ayo dole sing dilor caca. Ayo lekati. Ayo le. Ora buto kae-kae. Putuku mung siji kowe. Nanging ember jekani waneng. Lumbu jejer kena kanggo tombokan enjak. Tolong lancar, ayo mundur sing alon-alon. Angin-angin kau laku etan, lakuku pecah, lalape krai. Luas ini tak keturutan, mantep-mantep rupane tole iki sara-sara sengkencak kepayahan karo saiki salune geni jelas dulu yuk. Sami wilujem para rawuh sadaya kula aturi pinarang ingkang sumangga mirsani pasugatan kita seni kapal kencak mulia jaya pinaringan
ngejung salatu saporana ngejung salamule tu saporana Opis ngawaterkanis kejung najak iman dari pakuan dari pakuan sore bersatu tuca sampai atau keamaran male lancar jelena me pembangunan dolar mata lengker melar gedung yang ada ini tak kelar bulan rasa nangis jegetedu main apa ini opo pandek Tujak minyain Tanya caka samperane Maka samperan Sebelambe Tujak kengain manis Eta susah kepikirani Maka pikiran Ares lasa tak desar Gempar naga junanan kali Bula ape saben tika tatoman atokar Lantaran madari tikani Nyempat pau oleh sasebe anu poter ngakan palotan sekateropon pabilelam kadunge serta katorotani kakatorotan maju tadunge tanian lamun dilepas sepok sarungi maju ngecung cak suati malir giliran maleken neng kacang pekerong manis kelambinane demak cek potenan kanceng celengne isa bedena moncen Cina dikamak cek mas tena orang malam nih kasemajena jerat-jerat temre poter tinggi poter mi teko mati ya jerak-jerak tika mi ngocane ser tutak kera sedeti lakenan olar me mate alengker non malekoni dalam lobeng cerak serani dikasih ngocakane ser
dadi Iya. lek jarang didelok lek kencake. Tapi lek lodrok Iya. didelok ombo-ombane cangkeme. Iya. Jale sing ngencani wis dudu awake dhewe tok. Heeh. Koncone akeh. Sik kanca akeh ya. Jarane ayo ditokno. Heeh, cakne dulinan kene. Jane dulinan iki narane. Iya, ya Ana ngibur. cak wongso. Iya. Heeh. Cakne diganti Ya. dulinan mongso ambek mistar ya. Iya. Ayo Kak, itu ya. Ayo jula-juli. Lali wong tresno ra bisa lali caca. Kaya ngene lho Cak Swati. Iya. Layangan mono Dasaran teng lo caca. kaya ngene lho Cak Swati. Iya. Dadi wong lanang mono. Dasare ganteng kan opo lae. Esuk nyuling Iya. lak sore nyuling. Heeh. Sulingane are santiwara. Esuk eling lho Cak Swati. Iya. Lak sore eling. Ayo takno gentenan. Sing dieling-eling lecacak noraro mongso. Sawung galing kewayange puno sing digawe kayune jati. Penoyen eling sambang omrono. Ojo gawe galane ngati. Ana nyebut gawe soalnya mendungi wis teko. Mana muga dikek terang. Sore awak tau rene. Werone ndak enak iki sing penak. Riyo-riyo kok goreng kopi mangan sego lawuhe krupuk. Aja percaya dulur nyawang wedok saiki gak dikei blonjo dadak gandoli sabu.
iku ngono we jamane katiane glanggong-glanggong ngombe jamu berat kencur aku duwe bojo lemu tak entek pasu kesenian lodok dulur kesenian kita warisane kang aji aja mulai digali lan dilestarekno supaya tetep lestari lan ati bibit kawitit ndok tanah Jawa sakniki sampun sumbraka sanusan sebab kabudayan Jawa kang putih bangsa Indonesia nate kagum wong manca ana gamelan iki dulur tutut duwe wong liya tapi anggitane kang wali senajan cece bentuk lan ukara nanging dadi siji krentek lan atiya sebab kanggo tulodo ing manungsa yen dicocokno kulmblegre ing jiwa
ngono jar duwe penemu seje tapi aja ngilangi adat ketimo rene kaum tani nandura palawija iku sing dibutuhno wong saknegara jagung pani iku dadi ngalekno sebab iku kebutuhan sing sadadina jagung lan paridor ojo nganti dilalekno sebab iku butuh kanggo rasa bandina dinas pertanian iku ngono wis ngumumno supaya nandur bibit sing wis disediakno cet area iku ngono pupuke kanggo ngrabuk rak tendorane gak perlu bingung dur goleki duwike sebab iku pupuk diutangake tapi yen wis panen ojo lali tangi tanggungan iku ojo dislewengake ojo nganti pak pamong goleki nyang omahe tapi yen wis ana dhuwit kebrati setorake cekap semanten kidungan kula yen lepat nuwun ngapura tinggal awe-awe mulya jaya pagoan panggo awak dhewe kewajiban ya apa-apa yutilo nyambut gawe awake ngenteni kanca tak lagu-lagu caping gunung ae saiki aku ngawiti ke zaman perjuang yor kelingan anak lanang biyen tak openi saiki jarene wis menang keturutan sing digadang biyen ninggal janji ing saiki apa lali nenggono tak cadongi sego jagung yen mandung tak
capil gunung enak beduk ini syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang sane padha lara apa iki mesti tuku manuk ndak ketaki menuke wong sawan bubar kabeh manuke awak dhewe nyambut gawe gak ijen kanca akeh Diman Suwadi teko kari Mistario tengah-tengah gak dalam teko apa wis budal apa dorong iki mau. Banyak kene kancane adoh. Kok ngelompok enak budale bareng. Iki manu wis alon-alon. Iku golek ana. Apa? Mati ya? Iku mati. Iku delok gitu weh. Urip ya. Urip. Golek sing urip. Heeh, nek sing mati tinggalen. Heeh. Beduk-beduk iki wayahe mati. Iya, wayahe ini mati. Iya. Awakmu ngrasani aku meneng dik kene iku ya diundang rene ya. Ya, Diundang awakmu. aku. Heeh. Ya wis diundang, awak diundang ah. Nek aku diundang. Diundang. Iya. Diundang sapa ta? Iku lho putune sing jenenge Tasa sapa ngono lho. Kok Tasa jenenge? Heeh. Putune. Putune Pak Darmo, Pak Kampung Darmo. Waduh kok weruh jenenge ngono. Oh, marani nang omah. Dadi awakmu diundang Pak Darmo. Diundang. Oh. Putune sing ngundang. Sapa Tasa iku mau? Heeh. Oh iya ya. Anu muni ngene. Heeh. Cak Tar dina Senin Paing nyang omahku. Terus Aku kate slametan muni ngono. selamatan. Iya ya. Lho slametan opo le? Kadate apa? Pokoke nanggap pokoke aku kate slametan. Heeh. Nanggap sapi mbeleh jaran. Hah? Nanggap sapi mbeleh jaran. Wah, kok iki Muni ngono, Tasa iku muni ngono. kliru omongku iku. Jane Hah? mosok keliru. Kliru. Bener e? Nanggap jaran beleh sapi. Lha ngono ta? Oh, nanggap jaran mbeleh sapi. Lah apa? Nanggap sapi beleh jaran. Oh, yo keliru wae ini Tasane ngomong. Terus ngomong ngene. Terus Sing tak tumpakno iku anu apa mbahe apa bapake muni Kampung Darmo ngono sing numpak jaran iku. Heh? Muni Kampung Darmo sing numpak jaran. Iku bapakne sing numpak apa putune apa Ya ta? mbon Tasa ya muni ngono nyang aku. Iku sing numpak jaranku Tasa, sing Heeh. numpak jaranku Pak Darmo bae lho ta. Oh bae. Bae ku heeh. Duduk Mbak Sri sing numpak ta? Heh? Duduk Mbak Sri sing numpak. Ya Pak Darmo kok numpak Mbak Sri ae. Lah apa Mbak Sri numpak jarane? Oh dadi kliru yo. Iya. Sing bener sing numpak jaran iki Tasa. Iya ya. Sing nanggap iki Pak Kampung Darmo. Bae Pak Darmo. Heeh. Iya. Jare aku sing numpak jaran iku Mbak Sri. Wah, lah apa Mbak numpak jaran? Aku Nggak gimana sanggup. rebutan sing ngunggahno engko. Enggak sanggup munggahno aku. Iya. Iya. Awakmu meneng kene. Lha apa dhewe nek tau rene ayo nggih berdulur kene. Iya iya iya. Yo dikeki apa lagu-lagu titik-titik. Ya wis kewajiban nyambut gawe tar. Ya mantare diparingi aja sampe rutuh yo. Iya. Ayo kabeh padha Awak ndonga-ndonga. dhewe nek tau rene. Ndak tau Suwe rene. ndak tau rene, sabene nang ndek lor kono. Heeh. Soale kene wong bejuki kan ndolo senekakno. Tapi masa ndak tekakno ndak apa-apa. Iya. Pokok gelem nontok. Heh? Pokok gelem nontok. Iya, Enak nontok. nek nontok ndak ada bondo. Ndek bondo. Nek nanggap kan kalau bondo. Iya, iya, iya. Iya. Kon nek ngisi lagu anu kok. Oh, iku ta. Ya, Ayo wis. iso kon ah. Iso ae. Aku Nggak apa iso. sing ndak sembarang iso aku. Heeh, lagu. Sembarang iso. Lagu apa iku keroncong? Iso. Lagu Jawa, Iso. lagu rock. Iso. Ro isine rock kon. Isine aku sing bingung aku. Apa? Nek isine rock iku sing bingung. Isine rock iku. Lagu yo. Lagu. Oh ya, jare aku ditu lagu. Oh, kon iki. Rodok minggir ini kadang wong isik liwat nih kene. Ya untunge nek mondok Ah, kene. ayo. Ya. Ya ya ya. Copodo nelongso, Urip ning alam donya. urip mung sedelo, Aja duweni angkara murka. kudu sregep ngati.
nyembah nyang maha suci urip pancen nangil bojomu rada rewel kon kok mbok ukara dhewe sih tar anu bojomu katene rewel kakan pateng ditinggal iku apa oh dadi heeh rewel iya ngombe wedang kopi nyang awak dadi kisi ngombe wedang susu nyang awak dadi lemu ngombe wedang ateh nyang ilat iso teteh ngombe wedang bubuk bojomu kekere abuh kok iso biaya nang aku tepak rono Heeh. jareku saking sopane bojomu ngene-ngene iku. Terus? Pole ana ngarepku Iya. bae bareng tak takoni tak delok lho kok gegere sing abuh wah kok niku aja ditutupno wong kene oh ndak ya Ndak, isi iya aku. heeh. Kok Oh. nutuno wadi ya Hah? kok nutuno wadi iya mangani wak sapi yang awak dadi gizi mangani wak wedhus yang keringet dadi lebus mangan iwak jaran enak ndak karuan mangan iwak klothok bojone mongso ndak gawe katok lha opo kok kita kok tanda nemen kok gitu mulane nek ndak gawe katok iku nek mlaku rada alon-alon salahe gawe ro karang-arang mlaku saenake ya ket ya mau ketemu nek ndak gawe katok ayo iya mangan sego jagung nyang weteng dadi kembung iya mangan sego empok yang ati ado bidok mangan sego brekat yang awak dadi hebat mangan sego rawon bojomu cek balon wah oh salah wis ndak nggih kathok cek balon aja ditutno kene isi ntar tapi nyatane bojomu iku nek mlaku lho tar Heeh. kene alon nek mlaku alon alon iya panjene alon ngene maune cek balon iya oh kon iki nyambut gawe nyopir mampir kudu mampir nyopir becak nek meneng mesti ana sing ngajak nyopir bemo nek meneng mesti mlongo nyopir taksi apa-apa diomoti ora lha opo kono kok moti yo kate ndak apa-apa diomoti so Iya. wong aku mau mangan bingung sendok Dadi ya dri- bingung wis apa tak omoti aku drijimu ah moti driji tak omoti lu ngenteni sendok suwe suwe heeh sanemune wis iya ana sing ngongkon kerupuk dikongkon ngono lho Dar ngono ku becek iya api-api ndak roh nang bingung sendok iku hah api-api ndak roh aku nyowek godhong tak terus gawean ana sing ngomong ngene iya iya bah apa drijine kono diomoti oh sanemune iya tapi maklum panjenengan ya Maklum, soalnya kan apa iku kanca akeh iya iya kadek sik ruwet-ruweti Kodho- wong saiki iki sik manggulan hah sik manggulan saiki iki saiki iki Heeh. lha kesuk awak ditekakno manggulan sesuk Heeh. ana reoke sesuk dadine oh reok Heeh. oh sadake kaya daerah Tenggeran. iya Heeh. panggulan awak dhewe disuke reok reok iya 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 paine Pak Kampung niat slametan Selamatan. Belas apa? Belajaran. Belas apa mau jadi awakmu? Belas sapi ya. bos iya belas sapi mau ora belajaran Mau belajaran, belas sapi. Iki awak dhewe nyambut gawe ono suwadi kok ngono rene. iya Hah? heeh si kanca si Soale ono tutuk duwe kematian Pak Kampung Ah, iki. ah. Hah? Suwadi ono Ono. jak di mana ono Di mana ono? di sing teko Di kono. sing teko. Iya, iya. Soale awake padha nyambut gawe. Alon-alon diteni kancane Iya, to. bayangane ya ada. Awake dhewe awan mau Padha mulai pokoke mulai isuk mun tentenan dandanan. sing situke mau ya diteni koyok nyang koyok ndak Iya. Apa maneh ana alasane? heeh Dari tangane jengkleh. sengkleh rokok Iya. sengkleh Wong nek ngledesen tangan ngono. heeh wis ndak iso nyelompret Wong wis kudu jujur.
Iya, kudu jujur. Iya. Kayak Swadi ya, Kaya jujur. Swadi Heeh, jujur. Iya. Iki Nek wong jujur selamat. menjudul kok ben. Iya. Mulane wong iku kudu sing jujur. Jujur. Nah, wong iku ayo jikiin situke kok. Iku tanganane awak. Ah. Iku. Awake wis ngunduri tuwek. Ngunduri tuwek. Nah, aja mek kaya nglodrok tok kan iki. Apa? Golek penggaliane kaya aku ngene lah. Kenapa di? Buru-buru iki Heeh. lah ono pemilihan kepala desa. Iya ya. Daftarno kaya aku ngene lah. Apa daftarno di? Oh, daftarno. Terus? Soale apa awak dhewe iki nyalonno ya menawa. Nyalon inginane iku. Nyalon. Dadi Dadi calone 5. 5. Dadi apa Bu? Dadi apa? Hah? Dadi cangkem aku. Lah kok iso dadi cangkem jadi? Oh, ndelok sing mele wong panjak kendang lo ndak melehnya aku. Lah apa kena mele? Lah ya kebajot ta. Iya ya. Iya, tapi nek nyalon petinggi seneng. Seneng. Duwe pengalaman. Pengalamannya apa di? Pengalamane Heeh. kate lungguh ndek kursi Kursi, panas. iya, ya. Nah, dadi kabeh jago-jago lungguh ndek kursi. Kursi gading. Ngono. Hah? Iya lho nggo ndek kursi panas iku. Masih aku iya tapi ndak lungguh kono. Lho ngendi ya? Mantu kali. Mulane dadi pele ya karek. Dadi awakmu lho nggo watu. Iya. Lah awakmu Tapi mancing. wong nyalon petinggi seneng rek. Iya, iya, iya. Seneng mari ngono, mari pilihan-pilihan Heh? coblosan Heeh. disenengi iku wis Apa? wong akeh. Wong akeh. Dadi dek kono ana penghitungan. Penghitungan, iya, ya. Iya, dadi diitung-diitung Heeh. misalnya dhewe iki Terus? kaya nomere ya klebu ketung. Heeh. Cuma aku dhewe sing diitung. Awakmu ya oleh Mulai piro di? Ndak oleh pira, ndak oleh apa-apa. jago ya oleh apa-apa. Ndak diitung. Ndak Ndak diitung. ketemu hitunge. Soalnya dosa dihitung. Takean. Takean iki. Tapi sing penting balike. Balike apa? Balike diterno motor iku motor mewah. Oh, iya iya Awakmu iya. ya terno motor. Dapat diterno aku mlaku dhewe. Teori kok ndak dadi. Hah? Mlaku dhewe. Iya. Ndak ada sing gerak. Sing awak dhewe dhewe pengalaman. Iya, iya, iya. Pengalaman wis lungguh kursi Ndak kemawon. dadi ndak apa-apa. Heeh. Iya, Wis lungguh. panjang kendang yang omah. Heeh. Jadi kebalekno duwike. Terus? Duwikku dilek ya panjang kendang. Jane ra Iya. Ya ngetokno dhuwit. Iya. Awakmu ngetokno dhuwit. Ya apa kan itu? Tapi dibek dhuwit to. Iya. Wong iki ndak dipilih. Iya. Saiki perkara ngono ku gampang, sing penting awak dhewe pengalaman. Iya, iya. Pengalaman. Penting golek diman. Diman. Heeh. Iya, soalnya jiwa-jiwane seni. Jiwa seni. Jadi kena digejak golek Hiburan iya ya di. Ono di mana iki ya? Eh? Ono Ya apa di mengawono. Heeh. Dene ndono ya dinteni. Iya. Jadi sementara mbek ngenteni diman. Heeh. Oh, Ono, teko, ono, teko. ono. Ono. Dawa umure dirasani. Dawa umure. Dirasani iku. Umpama ndak melu ya ndak cangkep. Ndak cakep iya iya. Iya, ndak Kancane genep. kurang iya ya. Dono sing dirasani. Dono sing tinggi. Dono sing Omong. diseneni. Heeh. Soale rada ya apa ya situk iku ya. Rasa Iya, iya. mamong. Heeh, rada Iya. bramong bayine. Tambah Lah saiki teko di. Dirasani kon Jane aku wis meneng. menang. Wis apa jare wong telu. Iya. Kok sing ngrasani kancane kok ndak ngrasani ngono Iya. lambemu gatel Ya, kabeh. kancane ndak genep. Jadi, kurang siji wong Ayo. telu kok sampean ndone kurang siji. Jula-juli. Ayo, Jelas Juli. drill cak. Hah? Oh, hop. Iki njaluk drill, Olahraga. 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 Oh, ya sak karepe wae langsung olahraga. Oh iya.
aja padha enake ngono. Ut. Rusak wis. Kaya kemidi pedas. Saiki ngene, wis dadi delok apa drilan kono-konoan wis. Sing penting ayo mlaku-mlaku mbek golek bola. Iya, juli gluyur, iya. Ayo. Gending drill bojot. Iya. Habis kondo mau. Sing besar catering. Ayo aku habis kondo mau. Ayo dangdut ae. Dangdut no. Ayo Duk, metu Duk. Ayo Pur. Alon-alon aku noyo wis udan. Ojo dolat-dolo ya, Tar. Dalane iki lek lunyu. Ojo kiting nek dijal nyambut gawe ta. Ya mpun ana wong wedok mari ngono kembremet tangane. Ya. Lho pancene suwe nek tau tok yo ngono iku. Wah iya. Karo ngono rebutan. Apa kan? Wah, kepingin buat Tar. Masa tuwek kepingin iki. Waduh. Delusup. Tuwek klopo tambah kelengo. Ono arek wedok. Wah iya kan. Iya. Udan-udan oleh camilan iki ya entekno kono. Iya. Ayo. Ya apa man? Kok mundur-mundur kan? Ditantang temenan iku lho. Wedi apa? Wong cilik ngono. Ayo. Tar. Urip. Ndak urip. Ayo lewani. Ayo udan-udan iki lewani. Halo. Oh, masih. Apa? Nenek, apa masih cilik? Apa? Man, Ayo wes. masih cilik. Apa teko mburi? Masih cilik lah. Jentit. Ayo. Ambil jentit.
milih. Ayo Kare kare milih. mele wis. Ya kok ayu wae. Potongane kok bidul jali. Man, di man. Man. Apa? Apa kok gak krungu? Apa? Man, nek ketoke cilik, man. Bolongane irunge. Cilik. Bolongane irunge. Kaya bolongane gangsir. Arek cilik. Ambune apa? Ora iso le, tak semprot. Ya masih bodio ya apa? Boncel. Apane dibokter kan? Cilik ndak cilik, gede ndak gede. Nanggung. Iki paling anu maniku wong Jawa gede, terus bapakne kredil. Iya kredil ya. Aja menyek. Masih cilik ngene wani le. Lah, man. Ngatasi engko kon dikai temen KO. Cilik wani. Aku sing wani. Nah, Apa ada wani? Mana Banaspati ya? Masa uang Banaspati. Yo kok ayu po. Potongane koyo beda jali angrem. Rene. Potonganku kaya apa jerele? Kaya wong dodol gelali. Kaya wong total gali. omongan bewang gendeng, man. Wong budek. Ayu budek. Apa? Ayu apa oleh? Ayu budek. Niku lho wong. Apa? Mulane wong Ngomong ayu budek ta? dodol jangan gudeg. Oh iya, biyen aku dodol jangan budek le. Celeng. Man, Kaya apa? Celek. Kok kurang ajar temen? Rene, apa? Kayak celek. man, wani yang ngomong kok niku. Ayo ngomong. Ayo. Lah kate omong lah kono sing ndak ono selane anu. Aku masih kayak celeng ngene iki. Ra doyan karo sampean, Cak. Ora sera, ora sotek, Cak. Iya, bener. Terus. Ora dawe. Ora melo ora kedek, ora doyan yo ora arep iki lho gambar. Ya kan nek kono. Iya. Nyek ya wetane. Masih aku yo nduk. Ya ngono belajar sing kedel. Sing iyeng tetek kon niku. Masih aku wis tuwek ngene Nah. nek karo nang kene. Ndak kira. Yo ndak serok, yo ndak sutil, Terus, yo ndak irus. daerah. Padha matos iku. Apa? Ayo saya apa? Ya apa? Ya apa, Bang? Masih aku yang ngono, Duk. Apa? Ayo. Ndak serok, Sera. Ndak sutil, ndak sutil, ndak dawet, ndak dawet, ndak keranjang. ndak keranjang. Kan niku mbek. Lah kok ndak daun, ndak keranjang sih? Aku lali ya. Apa? Tuku tedok, Duk. Apa? Tengah embong. Terus, Iwak bandeng pangan tikus. terus. Dadi wong wedok, Duk, jek sombong-sombong. Apa? Iwak bandeng pangan tikus. Saking tikus ya sing gragas. Ndak dawet, Ndak dawet apa? ndak serok, Ndak serok, ndak sutil, ndak sotil, ndak dawet, ndak dawet, ndak apa? Ndak ketan, ndak ketan, ndak melok. ndak melok. Ya wis ndak melok, Lah ya ndak melok, ndak kintil, ndak kendel, ndak arep. ndak arep. Yo lek kon Kok ndak arep ndak kendel. Ndak saya mulai mau. mbuh ya apa mesti angel. Kan niku. Mumpung tak ewangi kon niku. Sapa dari kon? Memang encah. Mulane sabene ndak wani miser mbek aku. Ndak wani metu sabene. Ndak ro nek dengkong. Saiki ngene ya, Rek. Ya apa? Ayo delok lakune jaran cilik. Ya apa lakune jaran cilik? Gendinge kerucilan. Ayo to, tutno. Oi. Mbok Kanjeng Ibu Teh Sang Prabu Yudhistira Demang Tongkol titik reang bako. Ayo Conyang besuki co. Ayo langsung. Ayo langsung masuk nak dimangkon kinis-kinis. Oi.
nang besuki ya nak alon-alon sing hati-hati. Embonge rada atos saya. Oi. Ah. Oh, ya. Ah. Go. Oi, ut. Jalan onen ekapora tambing dajening mun bulan ring lake asparate pangaparat-ratan sadajane nabi salah sapo rene dan kula dak bele tetang kening selalu potor tak langkung seporane reng segentengane Jumat nih ke masjid Allah ada jauh lorong emen senajan naring dina are mangken pun andi niat ring bini rasa abid ben bulan le segapolong
Ulala bagiyane Empan cakap genting ka ula salah lapat sabo rana Empan cakap genting ka ula salah lapat sabo renane nak kacong marning sari ya ceng dek nanan ceng dek nan nyorotan ceng nyorotan enak kacong marning sari ala kok kelebihan bapak daripada gandos terusan tonton semacam cerita nyaman nih ceng nggih. Karena apa nak kacong payah tonton mangke bapak ya lesuh apa nak tambahan orang payah karena mau kuda bapak ada tonton hidung tedungan ya ceng ya kacong mun pancen payah bedelak dina oleh hidung tedungan korcek ben seroben karena mun bapak tedung ada tonton tedung ketekel ya kelebihan bental ya ceng ya kacong mun tedung bedelak dina ben bapak minta akin gending gending apa nak senyaman makning soadina jajal minta akin gending Gunung Sari ceng ya lekasan gending Gunung Sari tonton lawan kacong tedung belak dina di kalak lawanan kata tertan lak dina pancen lak keniat cek mun beda kacong dari paguan ya jeng ya jadi aki suran bapak hari kacong marin tedung jeng ya Tarenyak manis elek mata Kacong
ban ceroban tendung payu meter seporo dek ternyata nak dina iki. Kelambina mak cek poten kancing celeme sabeda dena. Yorotan Pak ibadah nak minta seporo jeng ya. Ada ya. Janjina tika macek mas de. Barang. Korang malam tarsema jena. Biasanya kacang tedung itu ya. Eman sing eman ora karuan. Pangling wonge ora pangling karo janjine. Abu panda jaminyain meleta becane tar kesampera. Aduh kana tar kesampera. Coba lamba tika majekengan. Coba lamba ni tika majekengan. Meleta sesatikane kepengeran. Asam perele ma asam perani samper biru ma nusantara samper biru ma nusantara Eman epekera reng bini ma epekera ma epekera peker tilu ma seentarani bapak na iki bapak dhewe. Ora butuh kae-kae, butuh kumung siji kowe. moncang kancang mak kemirena moncang koncang mak kemirena koncang ele kamera kambini Lancing kon turu dek kene aja enak nak. Iki ndak jam nanggap jaran ngelebruk, nanggap jaran kencak tapi yang jeneng atraksi ayo. Kon tangyo lungguh alon-alon tak jalno gending tayuban yo nak. Tayub ditoto sing guyub. Ayo Jawa anak jalno serioning ya. Ada rebutan
jiwane lahir batin tresno kang suci tresno satrone ati upa pratya besok ati mati yen kowe ora percaya bedalan atiku sakjroning dada aku sumpah rajaya wedi bentuk nek maha kuwasa edukang mas katresnanku aku dan sanjek sobatenmu aku tresna jatuh urip bareng supadek sliramu lancing kon kate takon munyer-munyer wedi lek beset bokongmu lokah dari wong Madura saken iya kon nak sak karepmu saiki ngadeg karepmu ya longgo karepmu ayo diterusno gendenge nak Jawaan ya nak ya jalukno gelang kalung so gelang kalung sing tak tampa ngelingake ke jaman semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti selawase apa kowe ra kelingan janji pengen urip bebarengan amang mesti berarti rejeki ana sing maringi apa sliramu ora ketut urip ana guna ngasusat lakone yen rejeki ana sing maringi lancing kok nyambut gawe rumangsa seneng perkara kepengin suwe gampang ku bengi kon sik main maneh ya. Hah? Oh ana ae. Iki ana pesenan nak gubuk asmara sak gending kas maringin ayo metu ya nak tapi ndek jero ae sik kon gubuk asmara. Dibawani iso kon bawani. Bawanono aku ndak kali padha-padha bayar. Nyingkur sing etake bawani wiwitane ngingkar nyingkur bawa badi lingsam yen ke mutan lelampahan kang kawuri tresna tulus najan ingku Asmara yen liwat ora kelingan ayo kubuk kae piye tak goleret ning jagat kebak tulisan warna abang tanda isi prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak kok adop tresno
rasa bot abote ketaman asmara kubekae nyepawati nganti besok ora bakal kubekae kata kita bawa-bawa nganti kaget rina catetan sadroning ati jajan luntur saya marati aku koe dadi garwa mereka leret nek gobok asmara wiwit biyen mula aku ora wis kandha aku wong esta tanpa bondo donya Joko marat wong tuamu pangkat aku rekoso urip mulya iki wit wancine kowe didhawuke karo priya bagus sing padha suci ora nyono ran olah dewa lan sliramu teko palakrama jangenge ngulan parane yen bengi rambulan janenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan kok anggap sepi jangenge ngulan parane yen bengi rambulan janenge iso tempe sorene dadi gele tresnamu lancing kon kurang tuh gending-gendingin ku bengi ya nak ya saiki cacakmu wis padha gawe pakaian ya muga-muga terang sampai bengi cek seneng sing dicang lencer kon metu nak kon golekno pakaianmu dhewe sing endi sing tepak saiki jalune gending jula-juli metune kacong ya nak. Lali-lali wong tresno rapi lali tak akili abar bes late geresa Tunis tona abari aku enak gereman Jaman
Karena sini jopo kelebokno pisan persiapan kemantene pun siap monggo. Oh nggih nggih. Nggih. Oh besuki. Oh nggih nggih. Ye, kangge mlebete mangke jam 8 diantarane terakhir jam 09. Ayo jarane sing kula niku lebokno kene mergo kemantene wis persiapan katendang berangkat. Pasukatan kita mulya jaya api naringan angan wat mo awicil saking ajawi awetan daerah lumajang keparingan asma ngasma sampun dados toto tuwin cara mobil kita lepat anyuwun angan apura ayan ditinggal kok awemu lihat jaya iku ibu arane paporane gemak melea benjung sedeng pengarana mula melea benjung pamelena mak benjung miramna pangaporani mak bula se ngeju la ole lamun salah lopot pikapi salah lopot bula mek saporana entar gunung lah nyaruan yang lajengan medona nangka tak usah bingung nih tak usah tak karuan yang bajangan bula mak mikirin tika dolar rolar nih mak mate aleng mon malek kok nih dalam malo bengar mon tak kelar bula sing ocakane ser saking takoni senabengar
nak ya mlaku mulon. Alon-alon. Ayo. Ayo. Alon-alon. Lole. Alon-alon kakang mlaku mulon cok. Yuk kalem-kalem. Ya nak ya. Awas kalem. Yuk. Yuk. Iya. Yuk. Yuk. Ut. Yuk. Yuk. Alon-alon nak yo. Salam. Ut. Yuk. Yole. Eman-eman. Eman-eman kakak. Yuk. Yuk. Ayo. Yuk. Kalem-kalem. Ayo, mlaku ayo. Eman cok. Oi. Ut. Oi. Ayo Mas, mlaku Mas, alon-alon Mas. Alon-alon dene ya gendinge. Ayo alon-alon ya nak ya alon-alon. Hey!
Langsung ganti. Langsung ganti. Toleng. Thank you.